Saya jalan ke sini. Ih. Kampung di pedalaman, di pegunungan. Ibune pun tinggal teng mriki pirang tahun? Lagi pun 50 tahun. Sedangune kula teng mriki. Niki nek Kula asline kan teng mriki teng Kali Selang. Kali Selang. Oh. Lah kula akhir udah teng mriki, kita mriki. Kula ngintang mriki mumpun kathah. Sekolah sih teng pundi, Bu? Teng mriki sing ngedek. Wonorejo sekolah. Wonorejo, Grenggeng. Wonten teng Grenggeng wonten teng Wonorejo. Wonorejo berarti niku lewat gerdo sing ngisor niku. Nggih. Niku temurun. Ana musolang temurun maning. Ih, pirang jam niku biasa? Nggih, dangu. Panjat. Bisa jam-jaman nggih, Bu? Nggih. Ih, rumahnya berada di pegunungan. Jalannya susah banget. Gokil sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut lagi teman-teman. Ini masih di Desa Grenggeng. Niki Pak, Bu melampah-melampah Bu. Damel video. Kita paling dhuwur Bu. Desane wis buset. Mereka teng mriki. Pekuwon Bu. Iya, ngertos mboten Bu? Oh. Mboten iki damel video. Oh, damel video. Nggih, Johan. Ibune sapa? Sinten? Kula. Ini kanem. Ini kanem. Dewekan apa? Kali anak niku. Tinggalnya teng mriki kali anak ya. Oh. Iya. Niku cek blonjo. Oh, sing blonjo niki. Oh, nggih. Niku ben wakil saking Jakarta wingi lebaran. Lebaran. Kuning iki yang bukan mawon. Teng niku anaknya mboten meng Jakarta maning. Mboten. Wis balik bae. Nggih. Ya nang Tangkulo. Oh, nggih bener. Kula ya nggawe rancang wong tuane teng griya bae. Semenjak niku Covid. Iya. Karena apa? Pandemi lah. Oh. Gitu iki. Monggo pinaran. Nggih. Niku tanglet niku. Omahku pada nang gunung. Nggih. Iya. Teng gunung atas niki. Berarti nek ibune meng kota lewat ngisor apa ngelor, Bu? Mriko saged, mriko saged. Tapi nek melampah mendingan mriki nggih. Nggih. Tapi nek motor lewat mriku. Motoran saged nek sing pun ahli. Pun ahli, oh iya. Nggih.
licin banget Bu, medeni. Nggih, nek Jawa Iya, terang mboten. nek terang boten. Bune pun tinggal teng mriki pirang tahun. Lah nggih pun 50 tahun. Sedangune kula teng mriki. Niki nek Kula asline kan teng mriko rin teng Kaliselang. Kali Selang. Oh. Lah kula akhir bojo teng mriki, cipta mriki. Kula nggih teng mriki mumpun kathah. Sekolah sih teng pundi Bu? Teng mriki sing ngedek. Teng Wonorejo sekolah. Wonorejo. Grenggeng. Wonten teng Grenggeng wonten sing Wonorejo. Wonorejo berarti niku lewat gerdo sing ngisor niku. Nggih. Mriko temurun. Ana musola temurun maning. Ih, pirang jam niku biasa? Lah nggih dangu. Manjat temurun. Bisa jam-jaman nggih Bu? Nggih. Ih, buset. Tamat tekan SMP apa Alhamdulillah putuku jog SMA mah. SMA? Nggih. Udah masalah. Sarang teng SMA. Udah masalah biayanya sih Bu. Aduan niku nggih, sumpah. Niki dipindah teng Tegal, SMA. Iya. Tunggu lulus SMA teng Tegal niki. Niku anaknya. Oh iya. Anaknya kakak tapi kami Riko anaknya Bu. jambak. Anaknya Riko kali Bu. Niki takon-takon lah nggawe video. Monggo. Oh nggih. Pinarak monggo. Nggih. Mbak. Belanja. Damel video niki Mbak. Mereka pertama teng mriki. Iya. Ternyata ana kampung teng mriki nggih. Iya gunung banget. Jawane di angin. Nggih. Jawane angel. Kula ya mboten bisa bahasa Bu. Teman-teman wah. Ini lokasinya benar-benar teman-teman. Berada di pegunungan. Ngapa? Kulo saking kidul Bu. Niki apa? Motor kulo teng musola niku. Musola napa cengep gitu. Cengap mriko cengap. Nek niki Musola. temetet. Oh, niki musolane Temetes. Nggih. Nek musola mriko Grenggeng mandap niki nek dalan mriko niku wonten musola. Musola. Oh, kulo musola teng lewat dalan setapak niki mudhun terus niku musola napa? Musola napa niku? Bangun Sing warnane nang kidul gili. musola cengap. Oh, cengap niku piye, Bro? Kita ke musolane. Oh, Malah masjid gede, Mas. ya sinang dhuwur niku. Oh, malah kula mboten mboten bisa urung ngerti dalane malah. Jangan mriko ngandhap manjat saged. Nek sing musola sing Temetes niku kula pun pernah teng mriku tapi lewat niku gardu sing nang isor niku kan ada dalan ngetan gitu. Mriku Iki anu bangunan anyar. bangunan anyar. Gede malah. Iya sing nang mandan nang dhuwur nggih, Bu. Nggih bener. Iya. Nggih matur nuwun, Bu. Mlaku-mlaku ren, iya. Nggih, Mbak. Wih, teman-teman. Ini kampungnya seperti ini, teman-teman. Ngendure nang omah. Oh. Iya. Katanya banyak rumah Kak, asal kuat manjat aja teman. Ih, gila. Gokil ini teman. Ini. Saya jalan ke sini. Ih.
kampung di pedalaman, di pegunungan. Oh, Mas, ini melaku-melaku kok. Kami video Mas. Arah apa sih? Dewekan aku. Oh, iya. Iya. Kepengen ngerti kampung nang kene. Nang gunung-gunung. Oh iya. Pak. Kampung gunung. Emang wis mentok nang kene apa nang omah maning? Terakhir 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3 mentok ya. Mentok. Wis perbatasan Desa Wanarja Grenggeng. Wanarja Grenggeng. Iya. Iki gawe omah nang ngene ya angel banget ya. Materialnya digotong-gotong aduh. Langsir. Tapi mobilnya tekan mentok tekan dia. Tekan kono tok. Lewat tekan lor, Mas. Iya. Oh iya nekan kidul angel ya. Kalau gitu urung bisa. Urung bisa. Masalah lagi urung ditemui. Ya muter. Muter ya. Ya kan sekitar berapa ratus meter lah kita kan ngene. Iya. Tapi ya wis sedang dalam ya wis dilebokno lah kan mangan. Wis iya. Tapi lebune provinsi. Lebune provinsi. Iya. Umur karena desa ya jebol Mas. Jebol ya. Wong atus meter. Bener. Kena digawe dalan misalnya cor-coran tetap nang dhuwur udanan maning ya cepet rusak maning ya. Iya, tergantung siringnya. Siringnya jebol, wis cepet jebol sih Mas. jebol ya. Tergantung perawatan jalannya. Kumbeke kan kene bae aku ora kuat ya kan musola apa ki jenenge? Oh, masjid kono Kidul ya? Iya. Cengap apa? Iya. Orang motorku nang cengap kono ya? Oh, nang masalah cengap ya. Masalah cengap apa jarane? Ya aku mbek ngerti sih gue sinang sih belah kidul giling ya Mas. Kan ana belokan mangan ngulen ya. Tikungan. Iya tikungan. Gue aku nang sebelah kono. Motor Lho sampean mlaku mangene. ngene. Buset ih. Nang kono ana omah ya. Emang gawe videone nang pedesaan-pedesaan sih nang gunung-gunung ae gue. Oh begini ya. Berarti kan termasuknya YouTuber iya benar. Kan pekuan ada kan ya. Oh, malah ya itu ada. Tapi orang tahu pernah mengene jadi ya. Aku sering nari kata bukan sawah ya. Obor. Iya. Pekuan. Tapi ngerti masnya ngerti dalan ngulon kalau jalan lewat ngulon ya anak motor ya. Iya. Cuman buntu dalan mengelor ya jarane. Sing buntu ora sing nek misalnya mengganggu numpaknya motor lewat kulon blok ya. Kalau subak-ubak tekan Arjasari ngono. Iya. Bener. Aku nang Cagar Alam kae. Oh, Cagar aja. Cagar Alam kae sing bangunan ora dinggoni kae. Sing duwe wong sugih apa ya mati kae. Iya. Jadi duwe duit kur bangun tok wong arnana. Tapi siki jarane wong wis ninggal. Iya. Pekubon iya. Dengan wis rekasane. Ya beginilah kehidupan hari gunung Mas. Kehidupan gunung lah. Iya. Ini ke rumah si jinaring kene. Nah, boleh sampean bisa tuh loro. Bener. Iya. Iya sih. Lah lebih lu meneh bae iki. Bener. Ekstreman iya. Belum dadi loro setiap geneng ngono iki iki. Iya, Kuraku nang kene bicaranya temetes musola temetes. Aku ora ngerti tembusane sih. Tembusan iki ya. Ora nek aku kan musola temetes kan ge gardu ngerti. Gardu kan mengelor ke musola cengap motorku kan kono. Aku ora sing ngepan ke sing lewat kuburan Mas kae. Kuburan manjat terus nambah ngerti musola apa? Musola temetes nih gue. Angger sampai mau sebelum tekan musola cengap aspal terakhir ya. Iya. Sampean ambil kanan, lokasi apik banget untuk para YouTuber. Dari segi kan musola di musola cengap. Iya. Musola cengap. Cengap. Sedurunge musola cengap dari arah bawah.
Iya. Kan anak aspal terakhir, anak pos Anak pos ronda, ronda. pertigaan Iya. gue Beloknya kanan. dari arah bawah belok kanan. Nang kono kan pertigaan anak pol-polan aspalan. Gue pertigaan dari arah bawah sampai menggo ke kanan. Jebule nang itu kan Lewat kuburan ora? Iya, betul. Iya, aku ngerti ini lewat kono sing anak gardu. Iya, betul. Gardu terus terus karo motor terus ya. Kayak kan ono masjid nang tangan gile ya, ana siji ya. Sebelah Oh iya. kiri gile. Iya. Terus menduwur. Kuwi ana kuburan. Ya lewat kono bisane. Ngerti ini lewat kono. Wis. Kirain ana tembusan kan kene musala ndi apa? Musala cengat. Nang musala Tapi terus udan ya dulu sih. Bunyi. Biasanya motor kota mesti dulu karena banyak atos. Oh iya. Angger anu Pak sampean wani gawe tuh kene sampean dibolongnya luas ngono. Gue lebih jos maning malah. Iya. Untuk para YouTuber. Jeneng wis tahu arah PK. Nek lewat kan harganya mesti pernah kabeh Mas, tapi lewat kan kene sing angel. Kayak apa penimbun ya. Penimbun ya wis pernah ngelor barang. Tapi kan harus tahu apa? Apa? Sing jalur sing menangi jalur ekstrim. Urung. Nek ngelor kene urung pernah. Dadi lewatnya kan kasing penimbun kan kurang gapak mengana maning kayak. Iya. Oh iya kayak. Terus mangulon apa? Jebulannya apa? Penimbun terus mengana maning ulon ana pokumbang ya. Iya. Oh. Geng sampean gue hidup benor tapi iya. Angger sampean mau balik nek arep pengen jajal ya. Iya. Sampean balik. Iya. Sampean mau goleng ngalor tuh di tuk longot. Guling ngalor. Kanaring jalan raya. Oh iya kan kene keralang-alang aba. Alang-alang iya gue jenenge longop ya. Longop ya. Oh longop. Iya. Mengalor kan tikungan nang pinggir masjid ya. Iya kayak sing mendur banget kayak sing mendan licin kayak. Iya kayak kan anak double. Iya anak kuburane. Ya. Apa? Gue sing mengalor. Angger dari arah Gunung sampean berarti sampean boleh ke kiri. Kiri. Jembatan ulun tapi sing edek masjid anak kali gede. Oh iya kayak. Gue ya kan anak jembatan sing gue mengalor kayak. Iya. Jalur gue. Untuk trek motor kepenak apa? Lewatnya Kali Selang ya. Oh iya. Yang Kali Selang urung pernah paling tekan ngene RW-ne kayak sing nang duwe rambutan kayak pernah dinae nang kono. Iya. Atau neng mengaring Kali Selang juga anak jenengan kawene khusus nang gunung karena juga apik-apik. Anak sinong pelosok banget malah wis cenderungnya alas. Alas iya. Wong wis nang ana kepenak menjadi video sing mandan ekstrim. Iya. Aku gawe video sing nang mandan ya ekstrim. Iya. Karena juga rumah sing nang pinggir jalan tur ke cenderungnya lebih akeh. Ya, tapi nang Kali Selang jarane akeh sing melihara anjing. Ora sih. Ora. Siki ora. Melihara anjing kursi siji. Iya. Be atau kan dalam tur. Langka ono. Oh. Karena sing akan ring tutukan. Tutukan malah akeh. Heeh. Kali Selang langka. Kali Selang malah langka ya. Iya. Kursi cicik ngene tuh atau kan dalam tur. Iya. Kalane angel loh. Iya. Terus aja jalan tol. Jalan tol iya. Ya teman-teman. Iya jalannya susah. Gokil. Oh iya, ini ada rumah satu lagi teman-teman. Rumahnya di sini. Iya.
Rumahnya berada di pegunungan. Jalannya susah banget. Gokil sih. Rumahnya memang sepi. Ini 1, 2, 3, katanya ada 3. Rumah warganya jauh-jauh banget, sepi teman-teman. Ini baru ada 2 teman-teman. Ini ada 1 lagi ya. Oh iya, ini teman-teman. Nih, yang ketiga di sini. Jadi rumah ini berjejeran. Banyak melihara burung dara. Oke teman-teman. Mungkin demikian ya info yang dapat saya bagikan tentang suasana pedesaan di kampung pedesaan Grenggeng ya, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Kebumen. Terakhir, nama saya Johan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.